Lara-lara tepeking ini gulo. Apa Mas Ulin? 20.000. Ada apa Mas? Ada apa? Kuis. Bedek ya? Nggih Mas. Siapa istri Nabi Ismail alaihissalam? Saya Mas Ulin. Sopo istri Nabi Ismail? Bumail. Ya bener sih. Ya bener. Mong Pak Indarto garwane ya Bu Indarto. Mas Lutfi mongko garwane ya Bu Lutfi. Mas Ulin ya. Kan ya jare wong wadon apa neraka apa swarga nunut neraka tuh wong lanang sing bagaimana dulu dan wong wadon yang bagaimana dulu kan nggih napa nggih iya iyalah nggih ngeten niku Abu Lahab Abu Jahal nganti matine ora bejak. Abu Lahab, Abu Jahal, dan istrinya Abu Lahab yang namanya Ummu Jamil, istri Abu Lahab, Ibu Lahab. Orang beja. Kita utus apa-apa nih Nabi, ponakan utus apa-apa utus, tapi alhamdulillah yang notapenya jauh dari Nabi maka metina sampai ke Bagedongan atau soko Nabi jarak ke waktunya atau ke koyong opo, tapi alhamdulillah hari ini kita diberi kesempatan Allah batuk bisa nyembah nang bumi negusti Allah Allahumma wakona abihi dicukupi kebutuhan syarate atine nrima syukur nikmate gusti Allah sualike ala mantaro kafaro idallah eling-eling sapa sing wani ninggal kevertuan perintahe pangeran faqad kharaja min rahmatihi berarti wong kie wis metu sekang rahmate gusti Allah. Salat nang omah wegah, nganggur dundur-undur, petani padha lali, pedagang arang kadang, sing dadi dalang salate jarang. Ning jam lirik nyong. Tukang batu lali wayah lali wektu, sopir kocar-kacir, tukang batu lali wayah lali wektu, apa mending malam tahun baru salate ora? Tahu. Atau soko gusti Allah mulane aja kaget ketika kita seneng lirwaake Allah melupakan Allah merek Allah nek ana butuh weh tok anger duwe masalah nangis ya Allah ya Allah begitu nambah duit nambah harta nambah pangkat lupa dengan masjid lupa dengan Allah. Olah ketika kita terlalu menikmati dunia sehingga lupa dengan tujuan akhirat apa yang terjadi? Allah dilirwakna, Allah dikesampingna, ngati-hati bumi sangsaya keder menungsane pada tumindak jember mali kiblat dadi pada keblinger nom-noman pada seneng ngombeni khamer sing tua kadang-kadang esi edan pasang nomer. Iya pak, nek lagi bener nasibe seger dayang tuku montor tiger lah nek lagi aber nasibe banger nomor wis ora bener sing utang uber-uber modar denger-denger. Ketika kita ngelirwaake Allah apa yang terjadi bumi sangsaya urik menungsani pada umek sing duwuran mangan warik sing ngingsoran klebek sing tua ambekane sesek napase ampek mikir anake pada koplo nganti kletek-kletek anak wadone pecicilane ora mandek-mandek dikandani pada ndeblek mung senenge dimek-mek bubar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek segam mlebu rasane enek merkenjero weteng ana jabang bayi sa ulek-ulek embu sapa sing udak-udak mergane euforia dunia dipeng-pengaken sehingga lupa dengan gusti Allah. Mulo mbak minimal kulo diweling kali guru kula nak anak-anak wadon dikendikani nopo kiai minimal banget minimal kudu anak minimal golek suami sing tidak mudah meninggalkan Tuhannya. Kalau hari ini wong lanang mudah meninggalkan Tuhannya apalagi kamu pangeran beti tinggal sing awe nyawa sing awe rejeki sing awe urip beti tinggal apa meneng mung sipate trima bojo minimal mulai tabung lanang pengin tak tidok carane rasa pengen lihat bojo sing apik jam setengah lima esuk wow
Iya jam setengah lima esok sampean maring masjid maring musola. Nek ana wong lanang masih mandan bujangan dateng nang bojone. Jebule nu bojong umur 70 tahun. Ya. Oke okay, bro, sip. Moga-moga barokah. Sarang-sarang kita bayat nih mas. Kali mas-mas pun ti, niki mas vokal ada tiga. Bu, niki mbae, derek. Iya. Kepercayaan mas vokal. Eh? Oh ya orang bina pemudin budan. Allahumma sholli ala Muhammad. Peringatan Isra Mi'raj niki awalnya bermula dari kesedihannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad niki ceritane sedih, susah, saking sedih, nggih sedih pokoknya. Nabi niku sedih mergo ditinggal dua orang yang perjuangannya niku sangat mempengaruhi, sangat berpengaruh di perjuangan dakwahnya Nabi. Sing pertama, pamane Kanjeng Nabi, sinten pamane Kanjeng Nabi? Sing meninggal Abu Thalib. Sing pertama Nabi niku ditinggal kalih pamannya yang bernama Abu Thalib. Abu Thalib niki meninggalkan Nabi, padahal Abu Thalib niki sangat berperan. Sangat berperan di dakwahnya Nabi. Abu Thalib niki adalah pimpinan orang kaum Quraisy. Kaum Quraisy niku musuhi Kanjeng Nabi, tapi Abu Thalib niki pimpinannya justru malah membela Kanjeng Nabi. Itu adalah sangat berpengaruh. Pertama Kanjeng Nabi ditinggal, Masya Allah sedih bu. Sing kedua, Kanjeng Nabi niku ditinggal kali istrinya tercinta, Ibunda Khadijah. Siti Khadijah pas ninggal niku Masya Allah Rasulullah sedih. Mergo Siti Khadijah sangat berpengaruh dan sangat berperan tenggene perjuangane Kanjeng Nabi pada saat itu. Mergo napa bu? Siti Khadijah niku soge. Sogene niku soge. Konon katanya harta kekayaan Siti Khadijah niku mencapai 200 triliun. Jenengan nate nyekel duit 200 triliun. Dereng. Duit 200 triliun nek ditukokno dawet. Niku alamat sak kampung desa napa niki? Sak kampung Denasri Kulon niki bek banjir dawet. Dadi jenengan nek ngelak kari nyedok ae. Konon katanya niku kaya sekali, kekayaannya hampir gak hampir lebih dari 200 triliun. Makanya Siti Khadijah niki sangat berperan. Makanya Nabi Adam nek sanjang niku ngeten. Bedane aku ambek Nabi Adam iki bedane nggih bojone sing wedok. Nek Nabi Adam biyen kan digodho kali sing wedok, maksudnya kepek gak oleh nyedek nang gone buah khuldi malah njaluk mangan. Pancene pengaruh perempuan itu sangat berpengaruh, Bu. Sangat berpengaruh nang gone laki-laki. Makane nek jenengan semerap wonten pepatah, di balik laki-laki yang sukses pasti di belakangnya ada perempuan yang kok iso yang soge lho. Yang hebat. Tapi di balik perempuan yang sukses pasti ada laki-laki yang stres. Anggen apa mboten? Dadi pengaruh perempuan itu sangat besar. Napa malih perempuan misale, ayo ta lah si Nabi Adam niki asline kan mboten angsal sih nyedhek nang gone buah khuldi. Tapi Siti Hawa sing ayo ta Mas, ayo po gak oleh Dik, wis gak apa-apa wis sampean njaluk apa liyane gak apa-apa. Pokoke aja iku. Ayolah gak apa-apa Titik, ayo Mas. Titik. Gak Dik, gak oleh. Ayo ta Mas. Titik, ayo. Mergo pengaruh perempuan niku sangat kuat. Lah terus ya Kanjeng Nabi bedane nggih namung bojo tok niku wau. Dadi perjuang Nabi niku sedih wakdal niku akhirnya napa dihiburlah kali Gusti Allah. Dihiburlah kali Gusti Allah ceritane niku napa nggih nek basane awak dhewe niku jalan-jalan. Melaku-melaku healing. Dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina mantun ngoten ke langit ketujuh ke Sidratul Muntaha numpak buruk celerek.
Lah buruk ki artine kilat, Bu. Nek kilat ya cepet ya cleret, nek cleret. Ya kilat lenjeh. Nganyeng. Dadi naik Nabi Muhammad naik buruk temriko, akhirnya napa Nabi Muhammad mendapatkan perintah, yaitu perintah sholat. Pada awalnya dadi Nabi Musa kalau pernah punya kesempatan bertemu dengan Allah, Nabi Muhammad ogak kok semata-mata ketemu tok. Justru Nabi Muhammad niku sampai napa? Ngenyang. Ngenyang, Bu. Dadi awalnya sholat niku berapa waktu, Bu? 50 waktu. Bayangkan sehari semalam jenengan sholat 50 waktu. Kuat napa mboten? Wong limang waktu ae kadang ditinggal. Ayo, gena mboten? Sopo kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya pengalaman. Jadi asalnya sholat niku 50 waktu, mantun ngoten Nabi Mudun ketemu kali Nabi Musa, mantun ngoten sanjang Nabi Musa tanglet. Kanjeng Nabi, jenengan dapat perintah nopo? Aku dapat perintah sholat 50 waktu kangge umatku. Lah, mboten umat jenengan niku mboten kiat. Monggo jenengan nyuwun keringanan malih kali Gusti Allah. Nabi munggah malih, Bu. Nabi munggah maneh, matur ngoten didono malih. Akhire 45. Matur ngoten, wah sik mboten kiat umat-umat panjenengan sik mboten kiat. Matur ngoten Nabi naik lagi, mudun 5 sampai dadi 5. Matur ngoten Kanjeng Nabi ketemu malih kali Nabi Musa, ajare Nabi Musa, "Ya napa? Nggih, pun keringanan dadi 5 wektu." Oh, gak iso. Umat kula mawon salat 2 waktu, awake gede-gede niku kadang ninggal, oh pegel. Apa maneh umat panjenengan Kanjeng Nabi napa malih tiyang mriki? Ya Allah. Mboten kiat Kanjeng Nabi 5 waktu niku kabotan. Terus e Kanjeng Nabi ngeten, "Wala cak, cak. Aku iki isin wis ana sampai Gusti Allah wis 5 tok. 5 tok wis gak apa-apa. Akhirnya jadilah 5 waktu. Jadilah 5 waktu niku wonten apa mawon? Subuh. Nggih. Kula kaya nguruki arek paut nggih. Jadi sholat niku asalnya 50 waktu yang diringankan menjadi 5 waktu. Dan dalam keadaan apapun sholat niku tidak bisa ditinggalkan, tidak bisa ditinggalkan. Barometer keimanan seseorang niku bisa dilihat dari sholatnya. Nek sholatnya bagus, insya Allah sedoyone bagus. Ngoten nggih, Bu nggih. Dadi nek wayahe adzan, ibu-ibu iki ojo jandonan, semrap jandonan. Napa nek temriki niku? Cangkruk. Jagongan. Nah. Wayahe adzan, ibu-ibu yo sik jagongan, nae nang gone ngarepe omah. Sing biasane jagongan ibu-ibu ta bapak-bapak? Skala, Bu, kalah, Bu, wis talah. Dadi nek wayahe adzan yo ojo jagongan, sebab barometer keimanan seseorang bisa dilihat dari salatnya. Nek wayahe salat subuh, monggo jenengan sing semangat. Nek temriki salat subuh full nggih. Oh, jamaah sampai medal-medal. Oh, hebat, gak ono sing mlebu blas. Jenengan titeni nek wayahe subuh. Masya Allah. Bu, ibu-ibu, bapak-bapak, niki kula tekankan, jenengan nek cari mantu, kalau cari calon menantu, cari yang bagus salatnya. Syukur-syukur sing salat subuh niku teng masjid jamaah. Wah, yo angel. Gak. Kula yakin temriki pasti wonten sing sergap jamaah salat subuh nang masjid. Tapi umure 72. Jenengan titeni nek wayahe adzan nang masjid mesti tuwek. Nggih napa mboten? Allahu Akbar. Akbar. Ngenteni jamaah pujian suwi lami jamaahe gak teko-teko. Alhamdulillah tibae wonten jamaah ndugi siji kluntuk-kluntuk umure 82. Dadi sing adzan umur 72, sing jamaah niki wau umur
Wolong polo loro, podo tuwe, podo pikune sembayang ngadep ngetan. Dadi karep kula sing jamaah subuh niki justru arek nom-nom. Oh gak kok wong tuwe-tuwe. Ai. Bu, jenengan nek semerap wonten siiran ngeten. Salat limang waktu wajib diamalno. Semerap, Bu. Ah, kula nek lagu niku jelas jenengan mboten semerap. Nek lagu mangku-mangku semerap nggih? Oh nggih. Ya wis aja mangku-mangku ngeten. Kula ada siiran baru. Dadi kula kepengene ngejak jenengan mantun ngeten iki nyanyi jenengan nek semerap lagu lupa-lupa ingat kuburan zaman biyen. Band namanya kuburan lagune lupa semerap, Bu. Ha, nek kula nyanyi ngeten, lupa jenengan jawabe lupa-lupa. Saget napa mboten? Coba lupa. Lupa-lupa. Musik semangat ora, Bu? Ayo, lupa. Ah ya, sik tak setel musik e riyen nggih. Cek koyo wong temen ngono. Mas nyambut mic ya, Mas. Balen, lupa. Oh, nggih, nggih. Sik niki ana apa, Mas? Cekel ana, Mas. Wala tak cekelane dhewe wis. Ayo siap nggih. Ayo. Lupa sama gosipnya. Lupa. Lupa, lupa, lupa. Lupa maksiatnya. Ingat. Ingat, ingat, ingat. Ingat sama sholatnya. Ingat. Ingat, ingat, ingat. Ingat sama zikirnya. Sik balen cekelono tapi kula sik mboten ngeten nggih ayo. Nggih pun mboten sios nyanyi wis. Sios nyanyi napa mboten? Baleni malih. Loh, mboten usah niku malih, mriko-mriko. Sik. Ha, men cekeling nggih, Mas, nggih. Oh, berdiri. Lupa, lupa, lupa. Lupa, lupa, lupa. Lupa sama gosipnya. Lupa. Lupa, lupa. Lupa, lupa, lupa. Lupa maksiatnya. Ingat. Ingat, ingat. Ingat, ingat, ingat. Ingat sama sholatnya. Ingat. Ingat, ingat. Ingat, ingat, ingat. Ingat sama zikirnya. Tinggalkanlah dosa, bertaubatlah segera, janganlah membantah segala perintahnya, segera kita jauhi larangannya. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Yeah. Mis Baba masih yang ngonotok ya kak. Loh
Allahumma sholli ala Muhammad. Lupa. Dadi nek wayahe adzan jenengan pun sampun mangkat. Nek jaman biyen Bu, wayahe adzan maghrib lari-lari niku pun mboten angsal dolen, nggih napa mboten? Ayo gak oleh dolen, sing lanang ngaji, sing wedok sing wedok maca dibak ning omah sing head, ngaten nggih Bu nggih. Lah resane iki kula niku lek ningali lari-lari saniki niku nggih kadang wayahe adzan maghrib ngoten sik keleleran. Nggih napa mboten? Sampai ono film iku lho. Napa Bu? Manjeng maghrib. Lah waktu maghrib niku karepe cek ngilingno nek wayahe maghrib wis age-age nang salat. Ngaten nggih Bu nggih. Dadi salat niku dalam keadaan apapun tetep wajib dan tidak boleh ditinggalkan. Salat niku ibadah aktif yang tidak boleh ditinggalkan dalam kondisi apapun. Jenengan wayahe lara, mantun ngoten tibakne mboten sembayang. Awakmu lho apa gak sembayang? Kula mboten sembayang, soalnya kula sakit. Sakit napa? Panu. Tetap wajib salat. Salat tetap wajib, jenengan wayahe sakit tetap wajib salat. As-shalatu imaduddin, salat cagake agama. Salat cagake agama. Sing turung salat padha lakono no. Maksiat penyakit agama, sing seneng maksiat padha lere no. Asli budaya Surabaya Cakartolo. Sing salat muga-muga umure dawa. Sing gak salat nang mati yo ya. Nang salat oh. Terus mantan-mantan digabung Jula Juli. Mula salat ayo dilakoni duhur lan asar jok nganti lali. Kula mboten semerap sampean iki gunane apa nang kene terusan. Ayo Jula Juli. Mula salat ayo dilakoni duhur lan asar jok nganti lali. Maghrib isa ojo ketinggalan subuh ane ojo gerinan. Mula salat ayo dilakoni duhur lan asar jok nganti lali. Maghrib isa ojo ketinggalan subuh ane ojo gerinan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi kula njenengan wayahe kenek masalah niku salate kudu tetep dilakoni Bu. Sebab napa? Cekne jalanan masalah kula njenengan iki bar. Wonten tiyang niku Bu uripe melarat. Melarate melarat rat. Bojone lara. Bojone sakit. Sakit parah, sakit keras. Anake telu. Sekolah SPP nunggak kabeh. Tapi napa dekne tetep kuat Bu salate. Wah, salate luar biasa. Maksudnya uripe koyo ngono tapi salate luar biasa ditemeni tapi tetep jaluk ikhtiar nang nggone Gusti Allah. Ya Allah, kula kepengin soge, ya Allah, kula kepengin soge. Salat dekne tetep salat terus. Dekne melarat. Mantun ngoten tiba-tiba napa? Dadakno Bu, dekne niki tiba-tiba ditabrak pas wayahe lari pagi, dia itu ditabrak kali mobil, ana mobil oleng. Wing, blek. Dekne ditabrak, akhirnya mlebu tengene rumah sakit. Dekne gak sadar. Dekne kaget, lho. Ya Allah, aku kok nang nggone rumah sakit. Aku nang ndi iki? Yo, mari ngomong nang nggone rumah sakit aku nang ndi. Aku kok nang nggone rumah sakit, jare sing nabrak. Tenang, Pak, tenang. Sampean iki mau, mari kula tobrok. Mantun ngoten kula beto tengene rumah sakit. Mboten ngoten, masalah sing lara niku bojo kula. Sing kudune mlebu rumah sakit, ya harusnya mlebu rumah sakit niku bojo kula. Nah kok tambah kula sing mlebet. Oh, bojone sampean lara ta? Nggih, bojo kula lara. Nggih pun, lah ngoten iki bojone jenengan kula sosole, ajudan-ajudan kula kangen nyusul. Air disosol bojone dilebokno nang nggone rumah sakit. Gak suwe dene ngomong ngene, "Lho, anakku telu SPP nunggak kabeh."
Guyune kok. Lho anakku telu SPP nunggak kabeh. Jarene sing nobro. Oh ya wis, lak ngono anak telu tak biayai sekolahane sampe mari. Kok sampe mari sekolahnya tak biayai sampe S1, S2 nek perlu nek gelem kuliah S3 sampe lulus pun kula bandani sedoyo. Dekne mbaten ya Allah kok gak ket biyen-biyen aku ketobrok. Mergo nikmat itu pasti datang tepat pada waktunya, Bu. Makanya nek dalam kondisi apapun salate niku nek iso diperbagus. Oh, kula niki ibadah kok rumangsa tambah diuji. Nggih mboten, nikmat itu pasti datang tepat pada waktunya. Kenek masalah nopo mawon nek jenengan salate bagus insyaallah dikai dalan. Wa may yattaqillah yaj'al lahu min amrihi yusra. Lho, kula menggok yusra. Ya jawabane ya menggok. Ngono lho, balen. Yaj'al lahu min amrihi yusra. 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 Kok ngamuk? Sapa wong e takwa nang gone Gusti Allah, insyaallah pasti diwehi dalan. Ngaten nggih, Bu, nggih. Dadi hubungan kali Gusti Allah, hubungan kali manusia kudu balen. Oh, wayahe dikeki ujian, hubungan kali Gusti Allah, hablum minallah kudu bagus, hablum minannas nggih kudu bagus.